Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagongnya karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrek. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, waduh. Penemban winanto ing suka basuki rawuhipun penemban. Gandhak blekuduk suwaru gembal sumarante. Awela. Iya Semar, slamet tekakune ring Sambikala Praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nara gareng tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Lho nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar, cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa njayeng bawana. Satemah negara Ngastina saka kondhang Kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasah do wae. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding pangan, nadyan sandang sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang Kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap ki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondhang Kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki, ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrukke gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan.
kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng ayo dienggo jarikan emas kok dienggo jarikan apa ana sesuk bakale ming kowe sing nganggo kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago men kewer-kewer kupinge kuwi ya iso kelakon kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong Prasata Kurawa bakale kowe kelakon mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung ayo mangkat ana ing negara Ngastina kowe ngomong marang Prasata Kurawa wis ngono wae Semar sing dadi aturku marang kowe tok tampa ya monggo ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak wong sing ora gelem urip sing luwih saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tekan karang kadempel kene ayo Mir mangkat ya Mir ya Bagong kok mangkat piye to ketoke kaya menghanyutkan wis piye menjanjikan tenan lho to tanpa neng sawah tanpa neng Tegal dibayar wis duwe derajat duwe pangkat ya mangkat yo kosek aja kesusu iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane harta pikir apa meneh wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene melu Kurawa malah merdeka wis kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tengok lenggan jengkul apa to ora ngerti kata-katane sila tumpang kendangan jengkul apa muni ya muni wae plak-plek aku nek plak-plek iki ora kendangan jengkul kendangan apa sila tumpang kendangan jengkul ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo kosek togong ora kesusu bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike kuwi tumrap aku ngono lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa ngene Semar kowe engko yen wis tekan negara Ngastina engko para Sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insaf bakal padha eling ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala waton kowe gelem tekan negara Ngastina wis padha janji karo aku Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para Sata Kurawa bakal padha eling Purwodasena ora nerusake ngene tumindakan karo Budi Candala ngono kuwi ature marang Begawan Durna mbah iya tenan apa ora kuwi mengko iso dibuktekke yen to kowe tekan negara Ngastina mula Kang Sangka kuwi Semar ora usah dadak tida-tida rasamu ayo saiki ngene mengkari kowe gelem apa ora neng jaba wis tak cawisake titian ya kuwi kereta kencana nggo mboyong kowe coba pikiran ing atase kowe iki mung drajating batur ming Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar ayo munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 direk para wadyabala ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sawijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa kowe manut karo aku ya Semar iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik dadi kahanan sing apik ora ayo bocah dina iki ora usah dadak tida-tida ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana Bapa Penemban Durna menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapa Durna purba wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapa ing Saka Lima tegese aku wis menang murba kalawan kowe yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina Semar apa kelakon aku nggunakake cara-cara sing kasar apa kelakon aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-angger kautaman yen perlu karang kadempel kene kita bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina Semar Batranaya gunjang
Kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris Risang mawe kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karangka Dempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karangka Dempel. Kawula sak Karangka Dempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karangka Dempel Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas Karangka Dempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karangka Dempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong antil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penembahan, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe kok dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyongne negara Ngastina, Karangka Dempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karangka Dempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karangka Dempel. Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathahe suwek kenthange metu. Piye, Tru? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bereng ngulon ngecat. Rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disiliki. Nek ora diwangsuli ora disiliki ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Lho, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mepalangi karepku ngono bayang-bayang marang Semar Badranaya, mesti bakal tak katut ge dosane. Nek ngono aku sing arep katut ge dosane. Lho, nek pancen kowe dadi mepalangi Durna, kowe tak katut ge dosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan?
wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagonge karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrek. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang ki lho. Wah, ya. Waduh, Mudar kowe. Engko nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medeni truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing wedeni awamu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nendi papane wong neter kanthi gayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wes tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Gong asawat tekrek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongen. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kowe. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela, gah. Nek arep sumbar ku awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati dereng apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bae jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Aku andre. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel e. Aku ki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel, lho, tandingi Sing arep nandingi. oh iya, Tru. Moh. Tru, Moh. biasane kowe perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke wis ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, Wonten dawuh. sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndendeng goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa, Tru? Sinta. Heeh. Sinta Kemutan. ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Degya kala togok. Udu.
Wil katak sini, wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus zaman kowe arep diserbu prajurit Ngaleng kok, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nolo Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan boten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwianku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, Wonten dawuh. aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, Kula tentu ngraosaken sakit. nek Semar mati, Kula kecalan. nek ana sing arep mateni Semar, Kula mboten trima. hei, Kurawa do arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago. Sagah. Ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa Ki Lurah, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun Kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel, kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti bathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman. Tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman. Lho nggih ngestaken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangan man. Lenggah kene. Nyun ngapura Bapak. Aku kok bendina mintok waneni lho Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodo. Bar bodo jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jarene nek si Semar ki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku ki seru arep nukokke. Aja do rame.
Petruk. Pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh merga iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae mengko nek kira-kira perang saya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal njawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak. Rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani dlangap-dlangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Iya, ngestakaken dawuh. Kira Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekaping ngabdipun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo Bapak. Inggih, iki lho ora Bagong. Wah, sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para Sata Kurawa. Ndara Kartomarma. Ya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arep gawe bumi angus Karang Kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno wenehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, Karang Kadempel tak bumi angus. lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani Karang Kadempel. Ora sandadak kani pawadan kowe mbelani Karang Kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, Wonten dawuh. kowe iki standby ning kono. Nun, Kowe iki standby ning kono. standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, Inggih ngestaken dawuh kula Lurah. malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki Ming munyuk sing dindelke apane? sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku. Sakarepku wis ana Anoman kok karo sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Hah? Wonten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki Menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggen kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Purnyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para Sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini marganing patimu Anoman.
Madya. Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Bang Cobi. Mati. Mati. Out. Ah. Iya. Iya. Galeng balang tangan cekot sikil becik kal pelang rasah kokian gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya yak-yak ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya wedian piye reng mumet dasih to andene kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok wah dan ganti Petruk ganti anane ya muter Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu Jata Sikura wae dan
kanca mundur delik rasa delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong Semal Badralaya mbangane Kulawa lemuk. Ulame Anoman sing maju enten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju. Wah, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kowe iki rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ele-ele lho, Man. Wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan apa jenenge sampeyan ulang gugu monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju. Panakawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu Gareng, lebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana sing lho menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Ngelabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Ngelabrak kowe. Nyo. Lho ra penak to? Rasa dadakku kaya omongan, diwasko kaya omongan. Lho, apa antil pisan gletak sampeyan isin. Ya ora? Oh, iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho, penak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun nggih, Pun. Ini jame mepet, yo wis. Ayo. Mudar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk urip yo men doyak-oyak utang gawe iso. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iso. Didi kempot barang ditokke ayo wis. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genahe isih wutuh kok kon apa ki piye? Nyo. Ambiar. Gondodo. Nyo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah empun, cengel empun, dodo empun, wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku mung kon ngantem kok. Weh, sampean ora isin apa diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang.
Yo, ajake. Buri, yo. Podo-podo ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Dodo. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man, mumet banget man. Mumet piye Petrus setan. Ditukke sirah kula ora diantem tembul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Lah man vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kuwalik pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang. Jajaran Sukertane Baru iblis lanat. Metro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Cundamane ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kandha cetutang Begawan Durna Barat. Kowe arep ndi? Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kodho Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Tak adepane. Kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk sego rasat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamane modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundamane mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi ta kowe? Ayo ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek arep maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Aku ngomong ngetutke, padul bapak, ora maju, mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa baline oleh bapak kok. Ora dupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo.